Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, jak pantun. Nang Semarang tuku congyang. Nantang pantun, Kang. Loh. Tuku katon keliru, Mas. Rade pantun dasku mumet, Mas. Ayo, ya pantunmu apa neh? Tuku kopi gue Mbak Markona. Yuk, cakep. Terus Aku kok rada pantun aku ngeluk modal ae. Lho jare ngai pantun. kowe pantun malah dasmu ngelu piye ta? Aku rasa-rasa pantun, Mas. Aku elek iki lho. Pantun yo ora nggo swara elek, nyanyi yo. Apa nggo swara. Nek pantun elek ora. Aku duwe pantun, Mas. Nah, nggih cakep. Bosok ndi? Cakep. Beli semangka ke Jakarta. Cakep. Jawanya Tanah Abang. Cakep. Aku kok mampir kok ada nyanyi tuh. Dengan jongol. Apa itu? Apa itu sing jongol? Jongol. Jongol iku lemahe. Wonge. Ya terus pantune iki mau iye. Lho kok gini. Wong do mumet ta. Bali. Kowe iku gawe pantun ta cerita. Gini. Kowe sing ngejak pantun malah ganti. Antem pisan. Nah, misal ke. Jo pantun ora iki. Video. Ora jo pantun. Joget-joget ae. Joget-joget ae. Yo. Contoh joget dhisik ya. Contoh joget. Oke. Tak tabuhi. Ini lagu apa judulnya? Lagu gelandangan. Ora. Apa? Dumes. Iku. Terakhir aja tak tabuhi iki. Tabuhi. Joget sik niku Joget joget sera. Walah agungan ta. Lho apa? Apa tak langsung? Ora, joget tak tabuhi duntek. Wis ta.